Nggih, Pak. Larang udan jarik luring. Nggih. Pon katalbayan jamaah tayo nggih. Tanggal 21 wonten Drokilo. 22 wonten Kali Kunci. Nggih. Salajenge biling rawon. Yae, yae. Oleh salam teko ngene Mbak Arini. Nang kok delok gong we.
jare lurik tambah tresna tak openi winangka taline tresna yen suwe ora ketemu nyawang jare lurik wis ilang kangenku muga-muga ora lali bunga susah wis tau dilakoni jare urip tandha tresna yen to aku kangen kena tak go tambah 10 mekat manuk ya mas panyuwunmu bakal tak turun
Assalamualaikum Pak Le. Cek aku Yuman Kolaras Nonom tugas bekerja bersama Heri Wijaya Salma Pak Evina oleh salam gugani Mbak Arini Ser Bonom Ah
apa duweke wong loro yen wong lagi nyenengi gak peduli lagi infeksi yen wong lagi kepikat gak peduli donyane kiamat najan gak duwe duit direwangi ngutang kredit jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro Wes sapa dik ireng bangir duweke Pak Nopi nek lambe sing tuwi pis wes sapa dik lambe tipis duweke Pak Dwi lah nek sing janggut nyowatis gone sapa dik lah nek janggut nyadis duweke Mas Eko lah nek buakeane gone sapa dik bangkane duweku dhewe piye gone sapa dik kabeh iki yo duwekmu iki Mas piye gone sapa dik tak kandhani yo duwekmu iki piye wes sapa dik sing piye-piye yo duwekmu iki piye gone sapa dik tak kandhani yo duwekmu ya tapi bohong ya tak kok pikun ye kalau terbentuk Pak Dewi kagungan jemput semua kedua putri jrene Turi Harjo menua kumpul suara melamongan rajang rajang dua putri Pak Dewi najan merapat kok dulu sawang wis rayap Pak Pina juga kan seleb karo Pak Suwono kate gitu kirut mrica pala dinawe jamu aku wis nut pas kok nganut dene mbok gawe Allah ari bejamu saiki jaman jamane diane dianan tuman nom padha ugal-ugalan lanang wadon doa-wuran mula simbah lanang ora ketinggalan barang saiki jaman wis maju simbah lanang mung lali putu yen dikandani ora digugu mula simbah lanang aja ditiru simbah lanang dudu karepe dhewe yen wis kontak masuk lali putune rewel mong jaluk wae mula simbah lanang bingung pikire simbah putri banjur nesu simbah lanang ya
dak nuthuk palu ing kutha Solo modholan ngendi ning taman Curug ing pinggir Bengawan Solo nerjang pucuking cemara angin kang teka sasak gawa gendeng tresno banyu kewawat sinaraja yaning wulan ler sewudian alerap gugagakan ngerasain apa-apa yang kersa kok dek wong aku kok pengasarana tenan to piye ing taman Curug taman Edan kota Solo papan kreasi modal delokong Bi gede kelan terpanjang Pak Ali Mojopahit Pak Ali bakso juragan bakso Mojopahit segeng siang Pak Ali kendangnya nih Pak Sarmini ye Pak Ali Jopahit juragan bakso segeng siang Pak Dewi jamu muwi pendoa kumpul Mbak Pina diaturi Pira Pina yuk gile Pira lho
Profesional dari Wijaya yang diabadikan gambar oleh Biaswal Shooting. Asik. Latar panjenengan bawa
bersama Markolana Asik, juga Heri Wijaya Audio Sound System profesional Pak Sirum susul yang diabadikan oleh bojone. gambar Yasmal Syuting. Ayo Rum, bojomu musul Rum. Pak Sirum susul bojone. Ae, ae, ae. Asik, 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 cik, asik, cik, asik. Pak Sirum dipoto bojone. Kenang-kenangan. Ae, ae, ae. Ya,
mengkhianati cintaku. Gelo trauma. Oke, Oke. lanjut. Masih lagi trauma. Yo, Tapi bohong. yo Tapi saking Tapi Jambi bohong. cilik. Tapi bohong. Kanggo dulur-dulur driver kesongo semoga tambah rukun saking jamin cilik. Driver kesongo tambah rukun nggih. ning endi nggon ku goleki putih kepengin ketemu senadyan atno tak parani mung nuruti kareping ati bareng saiki ketemu kowe lunga tinggalake aku koyo sinendalanku lo tumetes nelesi pipiku Yen pancene ora tresno dik kaya kandha wanda sing prasaja aja gawe gelo ati titi aku ora bakal gondoli koyo ngene nang lakonku kaya padhe piyen ngomong ja kok tak ketemu iso ya dadak ketemu biyen tapi bohong yen pancen ditinggal lagi gawe kelak atiku sak lawase Tak mudah untuk menerima menjalin kasih asmara begitu berat bebanku bawa dari ratapan hati yang terluka entah mengapa aku tak percaya mungkin kau trauma kegagalan dari kegagalan yang kurasa keinginan tuh bercinta sirna
sing dibatek. Suwale jero sing dibatek. Nggih. Gedeng kulatur panjenengan Abanari iki wonten kawasan Kelawan Kedung Wangi Sambeng Lamongan. Delok ga. Abanari. Sing di Kelawan Kedung Wangi Sambeng Lamongan. Pak Sahrul Sumberwungu Kedung Adu Bojonegoro ya. Pak Sahrul Logongrul. Pak Vina. Kokon mulai yang Vina. Kokon ngasu. Pak Lina delok ga. Iki lho Pak Vina iki lho. Sampean kudu ngombe. Heeh, wedhus sing kudu ngombe kon ngasu Vin. Yang Vina muring-muring. Sak pikul cukup Pak. Lho. Sak pikul cukup. Heeh, bener. Panjake nyuwun banyu sak pikul. Sapikul. Panjang iki gak sapikul ora bareng. Ya budal nanom tumbras logong pikirku pusing Lereen ireng tak sawat tambah manise ibu bunga yen aku nyanding slirane tobat yen si podang adudet ati kebranan ora mendati kutan saya dadra tak sranani sun pikat bulute
Aswana gethuk Mula sawah sependon Jatanawan ya Dik hatiku wis kapilon langsung kudu manut Saibu bunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu cetak tuak tuban nggih saking Cilidung Tangerang Pak Andika grup pecel lele Lamongan Selatan Bluluk ya Dik Tawake wis teka seger paling iya mapak lungguh madhep karo silom cendhake tiadep dhewe-dhewe iya tawake diombe bebarengan wae padha dipangan kita ambule pancen nyata yen pinuju ngombe tawa guyune laka agawe mareme sana nanging aja lali karo keluargane kaelode iya mas tuak wis teko joma panggung ya ya seru-seru Padha ngene ya karo silong candake diadep dhewe-dhewe ya gembe bareng ya Ayo Joning gak bareng mabuk ya diombe barengan wae ayo dipangan kita boleh pancen nyata pinuju ngombe tawa guyune laka-laka agawe maremeng sana nanging ojo lali marang keluargane mangsa ketiga wiwit lumagung para narakarya akeh kang padha deres angel pancen angel mangsa ketiga sume wajiret malapati wala padha ketagihan mas tuanem mas lagi rasane mas tua-tua para mati tar
dirasani dik tua dik Sorma Dami Mimi Kai Torma Damiti Paca nyoto tua tuban Kaloko Kai Titi, ayo Ti ayo mulai Ti terakhir ya Titi wajib maghrib terakhir mangke dalu dipun lajengaken malih ugi pun kasupen Bapak Ibu mangke Bakdo Isa wonten acara tari-tarian apa komplit mangke nggih Bakdo Isa mangke acara dipun milai mangke sembah nuwun wonten sulap napa desa wonten tari-tarian nggih wonten sulap panjake dipendhem setunggal sulap Pak iya Mas ya Mas
piye? Napa piye? Dadamu sliramu Aja kuning tajak nunggu Beliau wong bagus kumpul karo aku Yuniki sebuah nuwun katuraken sagung bareng ngelegah mangibadere angkel mampun ati torolangan beksa. Niki kate menika titi wanci tumuju magrib pakelaran cekap.